ilahi ilahi ngawigna mastu purnama sidang nawigna mastu mingwang jagat karsaran tondo kawisaning busana-sana sinau nglangen wilapa yastu masih lestantun lampahing Buddha dilantur tutul katlok tetelo trat menyabding para dewa nyursita ngupama-paning wiskara diutung jaman purwa pinardi taming loto mayatra wasining kupita panggeng pralambang matumpa-tumpa panggeng panggung sang wengkata nenggih wauta dumadining wayang purwa srep tata pita nenggih kocap kang pantes kinarya purwaning carita nenggih kang kaeka adi dosa purwa tembunge kawilangan sawijadi marang linuwih dosa wilang 10 purwa ananing wiwitan senajan ngupaya 1000 praja datan antus dosa 100 miya kepareng aturane kalih amung sak juga kang pantes kinarya purwaning carita nenggih kagambaraken pepanggihan agung ing kasatriyan Madukara senajan to wujuding kasatriyan ning wis kaluka dumugi jawaning rangkah datan prabida marang rengganing wewengkon kraton Indraprastha yen kacandra kawis panjang kunjung pasir paukir loh jinawi gemari Pahtata Karta Raharja panjang araning dawa kunjung iku araning dawa pemotos sinengkang spira dawaning kraton duwin negari Goyayu kejaba dukun carane duwi bawane dawa jajane dhuwur kawkasane pasir paukir pasir kekawining samudra ukiraning arga kacandra patang rakiting wewengkon kasatriyan kepareng mengeraken arga ngiringaken benawi ngayunaken bandaring sakalangkung ageng senajan kathah titeng jawata kang senenging pertiwi kapiting samudra kasongan marang akasa rupakaning wewengkon datan wenten kang padha ing kasatriyan Madukara kabukti kathah para kawula kang sami sumung kemangguna raras ing ajeng kacarita negara apa kasatriyan Kawistrala Jawiloh terus kang sarwa tinandur dadi mapan sidik tuman wari apa kang diancepaken bisa tu ijo royo-royo awit saka kaprigani para kawula mung ketani ewas mulo bisa nyembuh widadaning para kawula sak wewengkon lo ing kathah para kawula gesang ayem-ayem tata titi lan tentrem tembung jinawi murah kang sarwa tinuku Candri kepakathah para kawula sami sambung dagang layar marang para kawula manca negara. Rinten pantara dalu datan wenten kendhati entuk kacandra pindha ilining tirta. Wiwit saking nyamating Dandaka temeking Samudraya anglur selur datan wenten pedhote. Iwasana tebih marang laku Durjana. Cinakat marang rasa karayon. Candri pakathah para kawula kang sami jedhong kewing wenten sak lebeting kasatriyan Madukara. Yen kadulu Kawistra tep jejel uyel-uyelan.
tepung cukit sambung blandar. Padidatan wenten para kawruh kang yen alok kecingrangan nggih ngupadi pangupa jiwa. Senajan to ana tumri antuk pitulunganing ing dedongko ing kono ya kang minangka dadi tetungguling para kawruh. Usana Bajawalya jati-jati temah minulya. Datan muka kathah para kawula alit. Inggih samiya nderek gesang ing wewengkon kasatriyan Madukara kang dupura kali Sudra Papangulan Ndara. Bisa mulya jati temah minulya. Bebasan nandur debok selaka pupus cindhiyawuh kencana. Tata kathah para kawula kang sami nguraja kaya kudu mendha ayam kambangan sak pinunggale datan wenten kang ciancang. Uga datan wenten kang kinandhang yen to raina sami agrar dhateng pangonan. Wanci dalu angsul dhateng papanira dewi-dewi kawistara nggenya suwang-suwangan. Us kaloko sangka jawining wewengkon senajan to wujuding kasatriyan wis kaloko gawat kaliwat-liwat min kepati-pati satu mara satu mati jalma mara keplayu kukira miber ngumpuli wewengkon ing kasatriyan tulak kami dulu jungkel kapisanan uluntak ludira temah sirna margalayu. Senajan to aku mendung pinyak bar pangeper kepraban marang daya panguwasaning kasatriyan. Datan mokal senajan to ing kono dangkaning satriya Pandhawa. Kathah para kawula sangka jawining wewengkon kang manjing dadi smitra. Kapunggil semanten rupakaning wewengkon ing kasatriyan Madukara. Lenggih sinten dosa namanira kang minangka dadi tetungguling para kawula alit. Dosa wilangan sepurna mawarding kekasih. Wenang den ucapno yen to ratu jejuluk. Yen Jawata wisik yen to pandhita peparap yen satriya kekasih yen titah lumrah jeneng kang minangka dadi tetungguling para kawula alit sapa tambuh sapa rusak nyata iku satriya Pamadya Pandhawa kekasih Raden Arjuna Raden Janaka Bambang Permadya Sang Danan Jaya Puskalaka jejering satra kang sekti mundra guru winasis pangling rasa mumpuni buntasing kawruh bagus warnanira datan mokal minangka dadi kidunganing para wanita pundhanging para satriya. Tatkala semono nuju risat juga keprang lenggah wenten madyaning Pandhapi Agung mengkaraken pradibadha simpi mbancai dipetwitan Joko paloro-loro kang samya ngambil upacara ing pisowanan nenggih kocapa tatkala sumur wis kepareng rawuh wenten kasatriyan Madukara
Narendra Manduru karos kadang werda marang Raden Arjuna. Jejuluk Prabu Baladewa Risang Balarama risang maning pinta rikala maksih muda kekasih Bambang Kakrasana. Kocap Raden Arjuna dupi uninga kang raka kepareng rawuh sigra gage ngarung acarani. Wis kepareng lenggah jajar wonten madyaning kasatriyan. Dangah-dangah pindha tembogo binabar. Senajan to titamadya padha tatkala semana. Risang Naranata tau tante minangka jagoning Jawata. Tatkala kayangan manggih rubeda swargi Prabu Nagarunting. Dewa semana pinaringan kanugrahan senjata kang minangka dadi sifat kandel awasta senjata nenggala. Narendra Manduru kepareng mengkeraken lenggah ira nuju Ngastina. Pandhita ing pertapan Sukalima. Peparap sang tapa Begawan Durunira Resi Kumbayana. Pandhita kang winases panggoning rasa ngumpuli bunutasing kawruh. Datan mukalingkur minangka dadi guru nadira para satriya Pandhawa lan para Kurawa. Lan minangka dadi nujunging ratu. Nggih kocap ing wenten pengeran iku warnane Sang Nindya Mantri muka pangarsa pepatih ing kasadran Madukara kepareng kekasih Patih Surata. Maraswane ngabyantur kawis tur tumunggu-tumunggu netra konjuing Bantala suku Jaja teken janggut ngamprancang astani. Ajrih ento kalpatan geni nomor sowan. Senajan to wis pupuk ampas jambulwan ewas ngono maksih. Kinarya urang kan
ngramyan ingkang sasangka marenggo kang kumenyar marenggo-renggo ruming uri mangken tanpa cireng pingkang maslir muruping langit tekian sarwa manik sinawung sasat sekar kang sinuci tunggian risang Panwati risang tanan joyo dinulu pindho ruminggo pepundhin kuring madya padha Koko Prabu saksamunipun prayogi lenggah keparengi ngrangaturaken pambagya panakrami rawuh paduka Koko Prabu Mandura lan boten kesupen ngrangaturaken sungkuwing pabekti nggih kunjuk sandhapepada mawan tuantu Koko Prabu Istumura jagat manik raja diwaku katedha kalingga murda sih panakramani Yayi Arjuna tumrapun Kakang kaya nampa pangayoming Jawata lan pamujine Siadi praptanipun Kakang winantu Raharja Yayi kejaba sanga iku Dimas Arjuna tersungkem marang kadang sepuh tak tampa tak putrake rong jojo tiba padha-padha Yayi. Aduh, matur syukur mangayu bagya Koko Prabu.
Sadèrèngipun kula matur kathah-kathah keparenga kapragiyaken langkung rumin rawuh paduka wenten kasatriyan Madukara. Iya, kaya ora kurang prayoga pratanipun Kakang. Penemban Durna ingkang kepareng nderekaken rawuhipun Koko Prabu Mandura. Sasampunipun prayogi lenggah penemban ingkang rayi ngaturaken pambagya panakrami. So sungkeming pabekti mugi kunjuk sandhap pepodo mawantu-wantu penemban. Oh, palakaca gandhok bleguduk manyar-manyar selikur dina gamana goblengon aliloko. Suwalu gembel, hawela. Ya, Janaka tak tampa kanthi bungah jering seratur pambagya marang pun bapa lan sungkem marang wong tuwa. Kejaba iku pangestune Bapak tumuli tampanana ya nggih. Pun kacadung tan kalih kula pundi dhateng mustaka. Mugi dadi jimat paripih kadarmanipun penemban. Arak ngono. Kakang Surata prayogakna jering sira ngabiyantara Kakang. Kula nundhat katamitan kalih sabdanipun Raden ingkang muntah dhateng ing abdi dasaku. Namung keparenga ingkang abdi ngaturaken sungkeming pabekti mugi kunjuk sandhap padha mawantu-wantu Raden. Iya tak tampa. Udya pangastawa tumuli tampanana Kakang Surata. Matur senun nuwun kepareng kapundi mugi dados jimat paripih sikadarmanipun pepundhen kula Raden Arjuna. Kakang Surata mengkono. Pepundhen kuling madya padha jimat kuling asipatitah Koko Prabu. Daya-daya ingkang rayi mangertos purwa madya wusana paduka rawuh tanpa toho-toho langkung rumiyin. Upami rikala dinten kapengker rawuh paduka atur priksa dhateng ing rayi kula kinten. Rawuh paduka kula papak wonten sak jawining kasatriyan. Sewu lepat mugi diagung pangaksama Koko Prabu. Saklajengipun keparenga ingkang rayi badhe nyadong dawuh. Nilingaken karna ngangluaken jangga menapa iki minangka dados digitaning penggalih Koko Prabu rawuh. Mekaten Koko Prabu. Istungro jagat manik raja diwagu Yayi. Sadurungipun Kakang kandha sing agak yen tanadara luputipun Kakang sing gedhe pangapuramu. Mboten dados menapa Koko Prabu. Sanyatane praptanipun Kakang ing Madukara bebarengan marang pepundhenmu ing Sukalima. Mung ngadapur mlayukake marang Raja Duta Penglawuk. Raja menika Narendra Duta utusan Penglawung kepejah. Menapa wonten raja pejah ingkang kasandang Koko Prabu yen Raja Pati durung ngono. Ning upama to ora dibudidaya bisa kelakon iki mengko bakal ana Raja Pati sing nempuh marang kulawarga Ngastina. Purwakane ngene Yai. Pepundhenmu Yayi Prabu Suyudana wektu kalunggan iki kaya dinampa cobaning jawata. Amarga purunanku si Saraja Kesuma. Wektu kalunggan iki kaya dene edan kapiluyu gandrung kapirangu. Aduh. Gandrung kalian wujudipun menapa Koko Prabu? Menapa dhateng kelangenan, menapa jejering Raja Taman. Sanyatane apa gandrung marang jejering wanita. Upamiyata mekaten Koko Prabu Suyudana menika Narendra ingkang binathara. Upamiyata namung badhe mula kramakaken Saraja Kesuma mboten badhe kecipuan malih to Koko Prabu. Lah upama to pamuthahe iki lumrah. Nanging pamuthahe prunanku Saraja Kesuma ki ora lumrah. Amarga sing digandrungi ki ora ana loro, ganep telu ya mung putramu dhewe, Denok Pergiwati. Nganti kaya edan kepaung lan duwe prasapa yen ora kelakon gandeng marang putramu si Pergiwati, trima kendhat tali murda wase trima mati. Mula kang sangka iku Yayi.
Brabdanipun Kakang minangka dadi lidah sinambet Kyai Prabu Suyudana. Gedhe cilik ngebun-bun esuk udan sore. Tak jalukani banget putramu si Pergiwadi banjur minangka dadi sarana tumbaling Trimala kang tumanduk marang prunanku Saroja Kusuma ateges rilakno kajatu krama dening prunanku. Mengkono Yai. Leng-leng ramyan ingkang driya lirwang candra katawengan sumuing ngedyas lir kang katuridan limot kapiyataning rujit rem-rem trio manawung kekunging iwang wiseso tanono kang kuciwa raras raras katon rumedeng ing akasa aduh Koko Prabu ngaturaken ketiwasan nanging saderengipun dosa menapa ing kula sandhang upamiyata kula ngantos andhuwa dhateng lekasipun Koko Prabu Suyudana lan Koko Prabu Mandura bingaing manah tanpa upami gini Koko Prabu kepengin badhe mundhut besan dhateng yuga pun Pergiwati nanging mbok bilih Koko Prabu sampun uninga lan tatkala semanten ingkang rai sampun kintun niwala ulem bilih wekdal sak mangke saestu ingkang putra pun Pergiwati badhe dipun jatu krama kalian Pancawala Koko Prabu upamiyata menika mangke lajeng kula caosaken dhateng Koko Prabu kabuyung dhateng negari Ngastina menapa kula mboten badhe dipun paringi duka ing kathah sae menika Koko Prabu Puntadewa lan sedaya para kadang Pandhawa Koko Prabu jagat Dewa Bathara tatkala semono sanyatane wis dirembuk kabeh para sepuh lan para kadang Ngastina nanging ya mung Paman Durna Dewi sing bakal darbi rasa tanggung jawab upamiyata nganti ana kedadian Yayi Punta ora trima Paman. Sanyatanipun Kakang Wutu Kalunggan iki ukus bakal siaga tata-tata ngestreni dawuhing pinanganten prunanku Pancawala lan Pergiwati. Nanging gandeng ana dawuh sangka rakamu Yayi Prabu Suyudana kaya mengkono aja dianggep pun Kakang ratu sing ora ngerti tatanan nanging merga saka aboting rasa dipotah dening sedulur taruna iki Paman kula nggih kula triparing dawuh oh iya Janaka kula nun paring pendika ngadhawuh penemban tak kandhani aku iki dadi wong tuwa apa kok anggap cumplung kanjingan nyawa ngono apa piye? Yuk tronjenge ana endi? Tatkala semono kowe karo Kakangmu Werkudara cukak-cukli Bermana Sandi ngaku guru karo aku. Ngaku bapak karo aku. Lah kok dadi bocah do perlu kok tanpa ngepok senggol karo wong tuwa anggepmu apa?
Dereng kemawon kula sowan dhateng Sokalima paman. Ah, iya pancen do nambuhi karo wong tuwa kuwi aja ora. Alsane werna-werna ndi sing pandemi ndi sing tak mikir-mikir muda rada awel nek munjung karo wong tuwa. Ing gandeng lelakon aku krungu kowe jare arek ngijabke anakmu Pergiwati karo Pancawala. Gandeng aku dadi wong tuwa. Ngata ngrumangsani dadi wong atuamu. Aku rumangsa dosa upama iki mengko anak putuku sengsara merga pitunge sing ora genep. Apa rumangsamu Pancawala kok jodoke karo anakmu kuwi njur banjur bisa mbabar swasana sing kepenak ngono apa piye? Apa ora kelingan jaman samana aku sekandha. Wong jodoke bocah kuwi kudu nganggo rasa bobot bibit bebet. Kejaba kuwi petungane kudu genep. Wong Jawa kuwi iso duwe petungan. Mula ana tembung wong marang balung tinumpuk pring anggarit ngono kae. Perang anggerit iki mergo pancen pitungane sing ora pas. Wong genah Pancawala kuwi laire Kemis Wage kok dijodokke karo Pergiwati sing lair Rebu Paing. Tenan, geng. Kowe kelingan ora ancamane Prabu Naga Cundila jaman semono? Mboten kemutan menemban. Oh, cek wong ora tau sinau. Naga Cundila kuwi turun naga rangsang. Kuwi naga taun, mongko ancamane Naga Cundila sapa wae sing njodokke bocah ta njatuh kramake bocah kok luput petungane, oh diancam bakal rekoso sak lawase. Mula kang saka kuwi ya ngger. Upama iki mengko gebacut Pancawala kok jodokke karo anakmu si Pergiwati, ora kok rasa kabagyan sing kok temu. Ning bakal rekoso sak lawase. Mula sangka iku ya ngger. Saraja Kusuma gandrung karo Pergiwati iki kaya-kaya malah utusane sing Maha Kuwasa. Kanggo musikake swasana sing ora bener tumuju barang sing kepenak. Lha wektu kalunggan kita jaluk rilamu Pergiwati pedhotke katresnane karo si Pancawala tumuli tak jodhokne karo putuku Saraja Kusuma. Wis ta. Upami menika mangkewon dukanipun Koko Prabu, anak Prabu Puntadewa ki ora tau nesu, ora tau nesu. Ora tau nesu tenan. Menawi para kadang minggahipun Kang Mas Werkudara. Werkudara ki apa? Dumeh gedhe ngono apa? Arep gedhe kaya ngapa, digdayane kaya ngapa Werkudara ki nek karo bapak wis ora ana apa-apane wis tak elekke mesti. Gene kok gebacut wani, oh, banyu suci Perwitasari tak jaluk. Arep ngapa? Coba. Urip kok tanpa banyu, mongso ora gegaringeng ora. Monggo Werkudara kae tenan, wedine ra jamak-jamak nek nganti adoh karo banyu. Mula awake lumere ra jamak-jamak. Nggih. Menawi ditel mekaten sepisan malih ingkang rayi badhe nyadung dawuh Koko Prabu menapa tumuli ingkang purunan Pergiwati kula aturaken Koko Prabu tumuli dipun jadukramaken kaliyan Saraja Kusuma. Yen bab iku duga prayoga tak pasrahke marang Dimas Arjuna. Mergo sing darbe purba lan wasisa Dimas Arjuna. Pun Kakang mung sedrema talange ngatur Yayi Prabu Suyodono. Yen to tinampa monggo wis sepuhin pancen kowe ora rila tumuli Pergiwati bakal ana ijab marang Pancawala ya wis sak karepmu pun Kakang kari mijuruh. Niki manut pangendikane Paman Dara supaya bocah iki mengko langgeng bisa bangun bebrayan sing kanthi rasa bagya mulya tak jaluk kanthi banget Pergiwati relakno ben dijatukrama karo purunanku Saraja Kusuma. Yen mekaten kula midherek kaliyan dawuh paduka penemban kula caosaken tangan kalih anak kula Pergiwati penemban. Narek ngono, kowe wis rila? Sampun. Ya, bagus, bagus. Muat marari Sang Arjuna.
esmunyo kamanungsan wirika dimanggian ana kungas mawas risang lengleng bronto Kanggit kumangkun kocap putri ngantos paripurna ngene nabdu Nata Mandura dalageng rayi Raden Janaka sak tripandrat mbiyakesa anabdul triwilangan tetelu pandrat pangandikan tigang lima datan kaudara dikocap kesur geger nyoba pihak ngarep tanggeping wuri kocap ing manjing ing kasaden Madukara sapa tambuh sapa weruh sak nyatane utusan saking kraton Ngendraprasta panenggak karang kadempel kinurah kantong bolong kang keprek ngabyantara Anjiralire kang puspitarum asliring samirana ambre kongas kekondo arum kekondo arum Pindha puspita mungging puri kandaning sang puspita dong
ora bakal kesamani kaya Petruk kanthong bolong sing mara sowan. Rak padha Raharja ta Petruk. Oh, rak ngaten iki. Nampi pangayoming Jawata saha pangestunipun Ndara Janaka wilujeng sowan kula Den. Dangu mboten sowan kepareng lungaturaken sungkeming pabekti mugi kunjuk sandhap pepodo mawantu-wantu. Iya tak tampa. Pudya pangastawa tumuli tampan ana Petruk. Kacadhong tan kalih kula pundi dhateng mestaka mugi dados jimat paripih sih kadharmanipun Ndara Janaka. Iya. Kowe sowan tanpa tak timbali, apa pancen diutus para pepundhenmu Kadang Pandhawa, apa merga pancen diutus karo wong atuamu Kaki Semar Badranaya Petruk? Matur kanthi wijang stala nang ngarepanku. Oh, rak ngaten. Menawi sampun dipun perangaken matur kula tak matur nanging menika mangke upamita wonten lepat atur kula mugi diagung pangaksama. Ya ora dadi apa. Ngaten. Kula sowan sepisan ngaturaken sungkemipun sedaya para sederek kula minggahipun Bapak dangu mboten sowan. Iya tak tampa. Ing angka kalih estunipun kula menika dipun utus kali Kang Raka sinuwun Puntadewa. Supados nakyenaken tempuking pinanganten Ndara Pancawala lan Ndara Pergiwati menika dipun ancas dinten menapa lan tabuh pinten ngaten. Supados menika mangke saged rancak saksana upacara ning ijab dawuhipun pinanganten kekalih wanter dawuhipun sinuwun Punta nggih Kang Raka lan sedaya para kadang tumuli Ndara Janaka paring dawuh saged netepaken wanci lan menapa-menapanipun mbok bilih mangke wonten kekirangan uba rampening upacara ngaten. Dados sepisan malih namung supados nakyenaken dinten lan wekdal tabuh pinten tempuking pinanganten Ndara Pancawala lan Ndara Pergiwati. Mekaten Raden atur kula mugi kepareng lajeng kapenggalya ngersanipun Ndara Janaka awit menika mangke upamita mboten lajeng paring pengendikan mboten saged rancak dawuhipun pinanganten Kang putra kekalih. Mekaten Den. Kados pundi Koko Prabu? Dimas. Apa kok parengake Petruk tak temonane? Kula sumanggahaken ngersanipun Koko Prabu. Ya tak temonane Petruk kanong kula. Tukaya siniti Jojo pangawing-awing tinaping muka katon kabareneng pindho kumbang ora wari Istungara jagat manik raja dewaku. Petruk. Nun. Yen tak rasak-rasake kowe saya tuwa kok malah saya mbagusi. Mbagusi dasare napa kula kok mbagusi? Rupa ora gadhek, dhuwit ya ora gablek kok nggo mbagusi ora. Sang dene sampeyan iku sok seneng ndak sing ora pas. Kowe ngerti aku lenggah ana kene. Ngertos. Sampeyan sesemban kula. Arek ngono. Ning kenangane apa yen kowe ngerti sesembanmu lenggah ana kene kowe watuk ora angop ora. Sungkem nek sungkem mbagekke wae ora gelem. Astagfirullah nganti. Oh niku to nek niku jane kula mung bingung den bingung. Kula ngertos nek sampeyan niku lenggah ten riku ning kula niku ajeng matur niku wedi ngoten lho. Sampeyan ratu nggih to derajat kalenggane Ndara Janaka ya trah kesuma.
Ratu karo satriya lagi padha pengendikan kok kula nyelo-nyelo matur kula niku rak wedi ndak engko ora dadi kersane ngoten kula trima ora matur ten niku. Iso wangsulan duwe lambe kok ya sampeyan ora. Kowe diutus Yayi Punta supaya nak yenake dawuhing pinanganten. Nggih, nggih. Apa Ngamarta ki ora ana menungsa liyane Petruk? Adikku ki trah kesuma derajate satriya. Yen kowe iso nglungguhke derajat kalenggane adikku sak ora-orane sing medhayah karo adikku ki derajate padha satriya. Syukur yen ratu kaya aku. Utawa pendhita kuwi jenenge nglungguhke karo Dimas Arjuna. Yen kaya kowe atase pangkat Gedhi Balala kok sowan rene ateges kowe ngerong kawibawane adikku sing ing kono duwe derajat trah kesuma. Ngono. Nah sing modele kan ya sampean niku kok ora. Sampeyan ampun banget lendekte kalih Kang Rayi Sinuwun Punta nika ki elek-elek ya ratu arep ratu cilik. Aja yo ora. Akan sing didhawuhi sowan niku kula kok. Jane rika kathah. Kang Rayi Ndara Werkudara ya nganggur, Ndara Nekura ya nganggur nggih to. Ndara Sedewa ya ora ana gawean ning dilalah sing didhawuhi sowan mriki niku kula. Dados Kang Rayi Sinuwun Punta niku le percaya kalih kula. Ora sowan satriya kok kudu satriya, kudu ratu, kudu pendhita apa duwe ratu ku yo jujur apa? Apa duwe pangkate ratu ku yo kena dipercaya apa? Durung karuan. Mburi kula niki pendhita. Ning apa wis ana kondange nek Durna niku jujur kena dipercaya kok kaya-kaya urung ana kabar. Nggih mboten, Mbah. Bener. Asu kowe. Kaya muring ora. Nyatane kaya ngoten ora. Sampeyan ampun ngoten niku den ora. Karang sing dipercaya kalih Kang Rayi Sinuwun Punta niku kula ya sak anane kok ora. Tak kandhani, nggih. Sing cetha wektu kalunggan iki kowe Baliyo. Mergo ngene. Iki mus dirembuk kabeh para sepuh lan kabeh para punggawa. Sanyatane prunanku Pergiwati bakal dipegatke katresnan. Dipedhotke katresnan karo si Pancawala mergo bakal dipundhut mantu Yayi Suyudana. Bakal dijatuhkramake karo prunanku Saraja Kesuma. Dadi nek kowe urung pono, urung ngerti tak kandhani. Kowe Baliyo rasah ngrembug bab Pancawala lan Pergiwati. Sampeyan ampun degleng lho, Kok dadi wonten rembug ngeten iki kok tanpa ana pengendikan saking Ndara Janaka kaliyan sedaya para Pandhawa minggahipun Sinuwun Punta niki tenan ora niki? Lho. Seksine Paman Durna. Dimas Arjuna ya wis nampa pengendikanku. Wose tunggal kalunggan iki digagalke dawuhing pinanganten Pancawala lan Pergiwati tumuli Pergiwati bakal dijatuhkramake karo prunanku Saraja Kesuma. Nek kula tak takon. Kok sampean dadi wani gagalke dawuhe pinanganten Kang Prunan Pancawala niku napa kira-kira ya wis bener. Mboten kleru. Ora luput. Ora kleru, ora luput. Jer pancen Pancawala lan Pergiwati kuwi isih pacangan, isih calon. Samu barang lir sing isih pacangan, isih calon kuwi iso diowahi, iso digagalake. Mergo pancen durung ana katetepan layang kekancingan netepake yen to Pergiwati dadi jatuh kramane si Pancawala. Dadi kabeh pakarti kaya mengkono mau ora nerak marang pranatan. Ora nerak marang hukum agama apa meneh hukum negara. Bagus. Sip. Kula ora maido nek sampeyan niku pinter perkara hukum. Asli niku. Wasis perkara hukum kula ngacungi jempol pancet.
Ya sak ora-orane sampeyan iku aparat sing jejekake adeging hukum dadi ya nyoplok ngoten niku. Pinter tenan. Ning penuwun kula nggih Den, penune wong cilik kaya kula. Wong dadi aparat kok sampeyan iku aja mung apal mung pinter. Ning kejaba pinter ya wicaksana mergo panjenengan hukum niku mangke telonjonge ten rasa adil ngoten ya. Mongko wicaksana ki iso mbabar rasa adil. Pinter nek ora wicaksana ora tonjo, ora rumangsa diayomi, ora rumangsa diadili ngoten niku. Ning nun sewu. Apa anggap sampean medhotke katresnan Ndara Pancawala karo Pergiwati niku ora gawe tatu, gawe tatu. Sampeyan kandha nek calon kuwi iso dowahi, urung ana layang ketetepan bagus apik. Ning sampeyan gawe tatune sedulur, gawe tatune bocah, gawe wirange Kang Rayi Sinuwun Punta. Ngoten niku senajan ten hukum ora ana, ning sampeyan wis nerak norma-norma sing ora bener. Norma sosial. Ngerti mboten? Ora. Akhir iki ora ngerti kok dadi ratu ora. Gawe lara sampeyan. Nek ngeten iki sampeyan hafal hukum ora kok nggo ngayomi ning nggo meden-medeni wong cilik kaya kula. Nggih mboten. Anggepe yo ora nerak marang pranatan ning sampeyan niku gawe tatu kula, gawe tatune Kang Punandara Pancawala. Mongko sing jenenge katresnan nggih Den, sing jenenge katresnan. Wong Jawa niku senajan to ten hukum ki ora tertulis, ning duwe hukum sing ora tertulis. Mulane sok ana ucap-ucap sedumuk bathuk senyari bumi. Senajan to sedumuk jembaring bathuk senyari jembaring bumi niku labuhe pati. Niku. Mergo dibedhotke katresnan aja meneh kok sing legan. Ngdo selingkuhe konangan ra trima. Wis sampeyan yo sak geleme dhewe ora. Niku. Nek ngoten niku jenenge sampean banci ladan. Mula sok ana ucap-ucap landhep ngisor ketul dhuwur niku ngoten niku. Wanine karo wong kaya kula niki sampean niku utawa-utawa. Kowe ra diliwiran lambemu. Aku Baladewa. Lah iya sing ngomong sampean wagiman ya sapa kok. Anggih Baladewa ning nek ora lelakone ora pas kula ya lara atine kok. Sing cetha kowe bisa mbajutke rembugan perkara Pancawala lan Pergiwati yen kowe iso ngalahke Baladewa. Nah, ra tenan lho. Sampeyan saya goblok to. Saya bodoh. Angger saya bodoh ki mentok-mentoke yo ngajak gelut ngoten niku. Kula mboten wedi. Sing kula belani niku laku sing luhur Kang Rayi Sinuwun Punta, Kang putra Punandara Pancawala tenan. Larane ngloro nek nganti ana katresnan kok dipegatake. Niki wis semono kok ana kesandunging rata kula wani. Kula ngibatke sampean dodol kula sing tak tuku. Mesake ana dodol kok ora ditukoni ora. Kepatra patut kowe polisi sak pengecap karo Baladewa yen to wani ududu papane metu coba ya metu coba. Rasa
Apa Janaka? Mboten nginten babar pisan nalika Prabu lajeng sulaya rembag kalian Panakawan. Ah, pancen sing jenenge Petruk ki kaya ngono kae. Wis ben ora apa-apa. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ya arep bengok-bengok kae nek ora ana wong ngrungokke arep apa. Saiki gumantung kowe, gumantung kowe. Sing duwe purba wasesa karo Pergiwati iki kowe ngono to. Mula prayoga wektu kalunggan iki aja nganti tidur-tidur kudu sing perwira. Rembug wis dumadi menawa Pergiwati bakal tak jatuh kramake karo putuku Saraja Kesuma wektu kalunggan iki kowe aja kesuwen banjur nututana rakamu lan Petruk kantong bala. Yen perlu ngomong karo Petruk. Petruk, kowe rasa werna-werna sing dipurba lan masesa ki aku ngono. Kono matura karo Koko Prabu Punta, wektu kalunggan iki cetha tak gagalke dawuhe Pancawala karo Pergiwati lan Pergiwati tumuli bakal tak jodokke karo Saraja Kesuma ngono wae. Wis arep apa, Petruk coba ora bakal wani karo kowe. Ora ngaten. Yen ngaten malah mboten wonten awonipun keparenga kula badhe nututi Panakawan. Arek ngono, tututana, dikandhani. Sepira banggane Panakawan? Surata nyadung dawuh Raden, siaga tata-tata metu njaba budal kang padha marasawan. Kula ngestuaken dawuh Prastuti timbalan Paduka Raden Arjuna kepareng nyuwun pamsiyaga tata-tata medal nyawi. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik sak mentawis menemban munggo kula dherekaken manjing pengkeran sareng-sareng manekung dumateng paosing Gusti mugi-mugi tansah pinaringan pangayoman. Oh iya, tak tutke sak laku jantramu nggih. Wis paripurna nggih nira anabdi Raden Arjuna dalah Sang Tapa Begawan Durna. Sigra manjinging pengkeran mingking sasana semedi maneka dumateng paosing Gusti kang akarya jagat ing kono muhung pangayoman tumrap para kawuling sak wewengkon Madukara. Nenggi kocapenging wenten jawining pisuwanan bodholing para sentana ing kasadan Madukara. Yen kacandra kawistara mbalabak yen kadul sing ngatepian.
Kurdasra mapanggah tekabing Prawandawa mula tinggal kono hingga kono Iwang Pratangga pati mijil saking bumi anyara ting bawana sini keking wenten jroning kedaton kenging wonten jawining pisowanan Sang Tapa Begawan Durna ngawe para putra-putra Kurawa sami jumangkah kaya wis ilang suba sitaning satriya watak para Kurawa pating gedandap kaya maling dek dalan Lumajaring latri cenandari sang trusta jumena kapisanan ngelingono sang gajah pencula badhe nyadong dawuh Kakang Durna dos pundi rembugan megatke katresnane Pancawala tumuli Pergiwati diboyong ten Ngastina dijodokke kalih putu kula Saraja Kesuma Adipante kula Kakang wonten bejane ning durung ana daulate wonten bejane kula pun rembugan kalih Janaka malah kapan kalian anak Prabu Baladewa malah kaya-kaya Janaka pun rada teluk kalih kula. Rila nek Pergiwati ajeng di rabekke kalih Saraja Kesuma tumuli dipegatke kalih Pancawala. Ning dumadakan Petruk teka diutus anak Prabu Puntadewa nak yenke tempuking pinanganten Pancawala lan Pergiwati lah tenan. Diwangsuli karo anak Prabu Mandura malah nengake kanthi monggo Petruk wani. Oh, arek ngaten asal mboten mokal wareng sak ora-orane dipercaya kalih bendarane. Niki ngeten mawon. Sing cetha Petruk dadi pepalang. Nggih. Senajan to pepalang ora sepira ning nek dinengke wae iso kelakon iki mangi malah bingung penggali para priyagung. Lha sanga niku sakniki Kurawa dikandhani. Kelakon mboyong Pergiwati ning sanane kudu mbondo Panakawan. Oh, arek ngaten. Pun mangke kula tak ngandhani bocah-bocah sepira banggane mung atase Panakawan. Tak kira Kartomarma sak kanca merantasi. Arek ngaten, Kartomarma kula wawan. Siaga tata-tata Panakawan delekke nggih.
Wis menawa kedadian berguguk ngutawaton rangket tangane yen tugel gulune larang ngaten. Kepareng kula jumangkah kula panggihane ponakan sing ati-ati ya nggih. Nggih. Tandang tikel katon kadalarung pinarwasa risang pinarwasa gumregut maguting ayuda yes tumuro jagat manik raja dewaku. Petro nyadong dawuh niki rak Mas Kartomarma nggih. Iya. Mau sing paring duka kalih Kulawa Kang Raka Sinuwun Mandura. Lah kok dadi sakniki sampean sing nemoni kula niku. Ala tanpa rupa aku dadi badan wakili Koko Prabu. Oh, rak ngoten pun sekongkel ngene. Ah, jan ra enak pangan tenan Mas. Terus pundi? Kari kowe gelem bali apa ora? Ah, kula niku sowan ten Madukara ten nggene dhewe kok. Sampeyan wong Ngastina kok nundung kula iki dasare apa ora? Upama dianggep dayoh sampeyan ya dayoh, kula ya dayoh. Dodene dayoh kok padu. Ora. Dayoh sing apik kuwi lungguh jejer patra pilasa, ya ta? Tukar pengendikan karo ngenteni metune wedak. Aja kok malah padu dhewe ora. Lah kersane pripun to? Sing cetha Pergiwati bakal didhawuhake karo putraku Saraja Kusuma. Hari kowe gelem bali apa ora? Yen kowe gelem bali aja takon dosa. Aku sing nampa Purba Wasesa. Kula pun matur Kang Raka. Wis pokoke ana apa-apa kesandunge rata gedhe sing awang-awang kula tanggung jawab mergo abot rasa kula diutus kalih ndara kula. Dadi nuwun sewu nek mung sampean ngoten niku kula wani ya. Wani tanding Kartomarma sing kula wedeni namane. Wah. Ora ngat pecah siramu mang mriki najeng jajal kalih kula. Oh, wah. Wah. Ojo mayu. Wah, tak siram. Iki dalam. Wah. Ya, Bras.
Wah. Wah. Wes. Waduh. Wah. Waduh. Wah. Petruk tak tonton tandang iki banteng ketaton. Angge boten patiya ketaton jane. Niki Ndara Tirtanata nggih. Iya Petruk. Kowe aja girang-girang gumuyu wani ngalahke Kartomanma. Ayo tandingmu Tirtanata. Kula jane nek kalau sampean ki ora arep perang nggih. Eman-eman rasa kula sing ora tekan. Dasare apa? Nah, karang sampeyan niku pasuryane persis Ndara kula Gatotkaca Saka ngarep kaya Ndara Gatotkaca, saka mburi kaya Ndara Antarja. Saka ngiringan kaya Mbah Timbul. Mula kula dhewe jan tenan. Nek nganti kok cilik lara gedhe kok sampeyan mengko nganti tak pulasara niku wah dosaning dosa kula. Wis rasah kakek wis sing pokok kowe gelem bali apa ora nek pancen memeng. Jutusan karo aku bali. Nek le memeng ora memeng jane, ane kan rasa sing ra tekane nek pancen sampean mojokke mentokke rasa anggi mau kula ladeni. Sak iso-iso kula. Kakean wis pecah siramu ho mang mriki Den.
celeng tenan. Kelakuane Durmagati pancen iya ya. Kowe kek ketok wedi karo aku ki nek ning ngarepku. Nek ning mburi jebul ngencim kowe. Iya ditenono kowe. Dur nun. Menen apa? Kowe ngantem sirahku ya. Sing ngomong. Kok dadak takon sing ngomong wong aku roh dhewe kok. Kowe ning mburiku ta, mengke tek ana gada ucul terus kok cekel-cek terus kok tutuke sirahku iya ora. Sampeyan iki wong tuwa. Aja waton ndakwa, ndak ora kajen. Dititi. Ndakwa kena ning ana bukti, ana seksi. Nek ora ana bukti seksi aja gampang ndakwa wong lho sampeyan. Lambene ora. Ta karo wong tua nglambek-nglambekke ora. Nek ora ngerti niku takon ora waton ndakwa wong. Ora kok sirahku kena godhok. Ngene. Sing maju niki util Tonata. Nggawa godhok iki to. Ing Petruk tenan ora wedi kali godhok. Petruk niku dipaku ndase men ora. Kena bengkong pakune jane kok dituthuk godhok ra tenan. Til Tonata lenok, til Tonata dantem Petruk terus godhok disaut. Untung Petruk niku ora tegel karo til Tonata. Nek pomo tegel to dituthuk wis retil Tonata wis nu ajul. Ajur, ayo ajur. Untung til Tonata kuwi sing duwe rasa peli kemanusiaan. Celemongan ora. Muni piye? Surat tak balen. Ndak kok tilu. Kowe ra mung dememeng. Nek pancen kowe iki senasib sak perjuangan karo Kurawa kancamu do nyambut gawe kudu tumandang. Lah durung nampa dawuh kok ya. Mengko kene tumandang durung nampa dawuh damu. Iya. Nek pancen kowe nunggu dawuh kowe tak dawuhi. Petruk ajaren. Sesuk nek pancen kowe iki menang karo Petruk kowe tenan tak aturke rakamu iso lakon mundhak pangkatmu. Ganjarane oke. Temenan, temenan. Lenggah mang plesani kok ajale Petruk. Maju Ndara Durmagati. Ayo. Ajeng tanding kalih kula. Oh lah. Lah kok rene amargaku diperintah kalau pimpinan. Nek ora temandang aku sesuk damu gedene dipindono. Ayo nek temandang jane atiku sing ora tekan. Aku tenan kok nek kalau kowe iki tresno kok. Ayo syukur. Kalau kowe, kalau bendaramu, ada adikku iku dolo jaluk tresno aku kuwi. Oh ayo syukur. Aku mriki Sengkuni bene malem. Oh. Mergo iki mengko aku ngger ketok nyambut gawe sesuk daturke kakangku aku dundake pangkate. Oh arek ngaten. Lajeng kersanipun iki mengko awake dhewe pelang ning etuk-etukan. Ben ditonton saka kono aku rak nyambut gawe. Oh. Kita nyambut gawe ning olah nggih. Padha le 750 nggih. Mbok tambahi oleh. Yo, carane pripun? Ah, kowe tak selang endo. Engko Sengkuni rak wis bunga atine. Oh ya wis. Was. Ngene iki engko disoting saka kono rak Sengkuni wis jos. Diswakop. Amuk Petruk kantong bolong. Ora tenan. Aku lali kok ya ora. Nah, ngene iki rak petok ibut ngene iki wis.
sikil kan pengak ayo. Ini dang-dang iki lho. Aku rada kesel e. Ayo. Alon-alon mawon mulan. Ngene wae. Lebut cukup aku cekelen, uncalno ning njaluk tulung pasno cengele cengguni. Oh iya. Sakno aku lah kok unggahke pangkat ora patek kok gede kok setan alas ora wis Kurawa ora ana sing prantasi gawe kula sumanggaken nger Petruk Bondo kalani lenggah kula panggani Mas. Petruk, kowe bali yo. Mangke riyen kula wangsul nek kula sampun nampi dawuh saking Ndara Janaka najan iki wau sampun kathah sampean liparing pengendikan ning kok urung plong ngoten lho. Nek urung Ndara Janaka dhewe mula kula nyuwun wektu lan papan. Kula tak matur kalih Ndara kula. Ora iso. Kari kowe gelem bali apa ora? Mboten iso. Kowe pancen celeng kowe wedhus lha kok dadi iki jane sirah apa kuwi atose ora jamak-jamak abar tak vaksin ampuh wae kok ora ngat glandeng kuwi au tak waduh Wah. Wah. Ojo mai. What? Mas Janaka kuwi aja ngadeng-adengipun Kakang. Petruk nengake kanthi manganipun Kakang. Tak ajare Dimas. Koko Prabu senajan to dipun lajengaken anggenipun Mulasara Panakawan mboten wenten tegesipun. Mboten wonten ginanipun. Lah sebabe Panakawan nengake kanthi mangganing ratu. Ngerong kawibawane Baladewa. Senajan to mekaten nanging malah kepara
langkung prayogi kula badhe matur kaliyan Paduka Koko Prabu lan Petro. Arep matur apa? Ingin gadah Purbawasesa Pergiwati menika kula. Mila senajan Koko Prabu miloro dhateng Ponokawan, upami utawa ngantos wonten kedadosan Ponokawan dumugi ing pejah. Mboten wonten paedahipun. Lah prayogane kudu kepiye? Kepareng kula badhe miji dhateng Ponokan. Wis. Kandhanono, Petro. Nun. Wis wale-wale apa senajan aku durung paring pengendikan ning saknyatane aku sabyantu marang kersane para pepundhening Astina. Koko Prabu Baladewa Pergiwati bakal tak jatuh kramakake marang Saraja Kesuma. Wah, ampun edan sampeyan. Niki mangke dadi perkara gedhe lho, niki pun dirembuk. Gek Ngendra Prasta niku pun genggeng tarup. Tenan badhe misuda dateng dawuhing pinanganten kekalih kok sampeyan lajeng gampil kenging pengaruh kaliyan priyayi sing ora tanggung jawab. Kabeh mau aku sing bakal tanggung jawab. Petruk wis kono kuwi matur karo Koko Prabu menawa saknyatane pengendikane Koko Prabu tumrap aku tak gagalake. Tumuli Pergiwati bakal tak palakramakake marang Saraja Kesuma. Petruk. Nggih sinaosa kula radi priyatos Den. Ning upami kula nduwa dhateng kersa Paduka Raden Janaka dosa apa sing tak sandang. Kula isine ya mung manut. Kula tak matur kalih Kang Raka ning yen ana apa pun monggo mantanggu dhewe.